tokoh-tokoh yai menika wau. Piye carane iku santri ora ngisin-isino marang gurune? Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha. Wassalatu wassalamu ala imami ahli sofa wal wafa sayyidina wa maulana Muhammadin qutbul anbiya wal awliya khairi dawa likulli saqamin wada rahmatan wa shifa fi sirri wal jila wa ala alihi wa sahbihi ma damatil ard was sama amma ba'du. Ayuhas sadatul sadatina al-izza wal fudula ingkang kula hormati, ingkang wajib kula cintai, para sesepuh binisepuh, para alim ulama, para habaib, khususipun panjenenganipun Habib Naufal bin Muhammad Ridha bin Yahya. Mugi ingkang kula hormati panjenenganipun Kyai Roni sak keluarga nyuwun sewu mbok pilih kula mboten sebab saged nyebataken salah setunggalingipun para sesepuh ini sepuh mboten berarti ngurangi takdim hormat kula dhateng para kyai wau. Mugi ingkang sangat kula hormati kula banggaaken saking Forkominda khususipun Ibu Bupati ugi ingkang mewakili ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kapolres, Bapak Dandim, Bapak-bapak saking instansi pemerintahan sipil TNI Polri yang selalu kita banggakan. Mugi ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Camat, Pak Dandramil, Pak Kapolsek serta jajaranipun, Bapak Kepala Kelurahan atau Kepala Desa sak perangkatipun, Pak RT RW mugi ingkang kula hormati, Bapak Pimpinan Depak atau Kementerian Agama atau ingkang mewakili panitia penyelenggara dalam rangka napa niki judule kirab pemuda gerobogan apa Purwodadi cinta tanah air. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, pentingipun membuka sejarah. Sebab manusia hidup tidak terlepas dari sejarah. Dari sejarah individu ngantos sejarah secara umum. Secara individu perjuangan yang selalu mengingat perjuanganipun tiang sepuh kali. Apakah sengarane holiku kudu para yai tok niku mboten. Nek wonten rezeki nggih langkung prayoga
ngekholi tiang sepuh pun kali senajan to mboten yai, senajan to mboten tokoh agama, tapi jasa ingkang wenten warga khususipun ten putra putrinipun nikulah yang akan menjadi cermin. Seandainipun wentenipun haulan tiang sepuh kalih yang setiap tahun diulang tahuni utawi haulan akan membangun kerukunan, mboten bakal congkrah, insya Allah. Sak deringipun khol umpaminipun ziarah wenten sareanipun tiang sepah kali, kaprahipun ziarah nggih pun sedados maklum, menawi setiap ziarah nggih tahlilan, nggih yasinan, sak piturutipun. Cupi kita rombongan saking Kakang Sadi berangkat saking dalem umpaminipun dalunipun haulanipun utawi tahlilanipun, sak keluarga ziarah ten Romo ibu, lajeng sak kelilingipun makam-makam kesepuaniku mungkin wenten Pak D, Bule, Pak Cilik atau Mbah Kakung, Mbah Putri. Kita mengajak anak kecil-kecil kita, anak-anak kita, sempat napa mboten maringi pitutur iki sing ning sebelah kono le iku Mbah Putri arane si A. Lha iku ibune bapakmu, ya ibune bulekmu, ya Pak Dimu. Nah, iki Mbah Kakung padhae bapake Pak D, Pak Lek, Bulek iki lho ditepangaken. Yun sae. Mangke taun ngajeng wekdalipun haulan ingkang saking tebi-tebi fa insyaallah diperlokake ngekholi romone utawi nek pun kula ngadep ten sarane tiyang sepuh kalih yang pertama kali dilakukan sak badane tahlilan napa napa kang dipun lakukan nggih ndonga pip ya wis umum nek ndonga iku wis kaprah ning nate mboten kita-kita menika wau menawi ziarah ten kubur tiyang sepuh kalih mbok pisan-pisan teng rene iku dijepeng Bu atau Pak jenengan sampun kondur ing ngarsa kang dateng ngarsa dateng Allah Subhanahu wa taala ning kula dereng sempat membahagiakan panjenengan Bu Pak, kula dereng saged membahagiakan panjenengan sak piturutipun. Kapan kita-kita menika wau saged membahagiakan tiang sepuh kalih orang isin-isin ke ning wong tua loro. Lho ngoten. Kula sadar mak Pak. Napa diantawisipun? Kados ten desa napa niki namine Mbah Kironi Plosorejo niki zaman pun majeng mawon tasih kados ngoten. Lho mboten kritik lho niki mboten. Ning gambangun niku ora gampang kok. Napa malih yang tenten pegunungan-pegunungan. Jam setunggal dalu niku pun ngangge sepede. Sak niki wonten doplak niku mending. Rumiyin niku
pitunggal keranjangnya kalih kiwa tengen isine niku bohong telo utawi sayuran. Mangke Mbah Putri terkadang sing nyurung menawi manjat. Mangke Mbah Putri munggah ten grup napa naminipun keranjang kalih niku wau ten tengah-tengahipun nembe jalan meluncur. Niku hampir dilakukan tiap dalu ngoten. Wenten malih wenten daerah Kuningan apa daerah Majalengka, daerah Ciledug, sak pengalaman kula. Jam siji tunggal dalu niku pasar pun rame, pun sami dugi sing nganggo truk. Ibu bapak kita linggih pun ten dhuwur kambil klopo ngoten lho. Wenten sing pohung, wenten sing sayuran. Pun angine semripit napa malih nek musim rendah. Niku perjuangan tiang sepuh kita. Kalau kita tanya, bu kok ngantos semonten perjuanganipun panjenengan kangge putra-putra. Jawab niku lanjur kon piye neh. Aku sekolah ya wis ora tutup jaman londo. Usaha setengah mati napa malih ning zaman Jepang sarung karet celana karet terkadang mawi klambine klambi goni niku nek dibuka akeh tumone niku takon maune kalian sing meningi insyaallah cerita niku pun pas. Niku gatel ya aja takon. Lha niku. Sekolah ke zaman penjajah niku dibatasi nek wong Jawa ku cukup kelas 3 wae aja dhuwur-dhuwur. Asal iso maca, iso nulis, iso ngitung. Mangke nek badhe mlebet HIS utawi Milo nek ora anake wong sugih, toko sing gedhe tenanan. Pejabat sing gedhe tenanan ora iso sekolah ning Milo utawa HIS. Milo niku SMP, HIS niku SR. Lho niku. Zaman semonten. Lah bapak-bapak ibu-ibu kita menika wau semonten cintanya kepada putra-putrinya tidak mau kalau putra-putrinya tidak menjadi penerus. Bapak-bapak kita, tokoh-tokoh kita, tokoh perjuangan pendiri bangsa nih wis cukup sing bodho cukup raup ning awakku ae asal aja nular ning anak putuku niku setiap wong tuwa. Nggih mboten. Angen nggih niku nggih gampang kok. Lah niku. Semua yang menghendaki dari kerjaan yang paling rendah pingin duwe anak sing dadi dokter. Pomane hafal Quran. Jurune Quran niku mboten dogmatis, mboten universalanipun luar biasa. Bisa tidak kita menguak mutiara-mutiara yang luar biasa wentenipun Al-Qur'an. Wis apal Qur'an dadi dokter meh. Ora cukup dadi dokter umum tok, apal Qur'an dokter spesialis kandungan. Dokter spesialis paru-paru. Dokter spesialis jantung. Dokter spesialis internis dan sebagainya. Apal Quran insinyur ahli pertanian. Ahli bangunan. Setunggal malih ahli apal Quran utawi muhadditsin ahli pertanian luar biasa. Lah nikulah.
niku semuanya sing diharap-harap wong tua kita. Aja sing-sing urip kemawon. Kang boten tingkang sampun kondur dateng kang murbeng dumadi. Niku ten kubur niku aja dikira njur wong tua kita niku seneng. Ingkang sak lebeti kubur niku saged cetha welo mirsani kita. Tapi kalau kita boten, contohnya wong nonton TV sing pembawa acara dengan senyumnya pakaiannya rapi seolah-olah berhadapan dengan ingkang mirsani. Wah, sing ayu-ayu, sing manis-manis, sing ganteng-ganteng, luar biasa. Ning piyambake mboten semerep, sing nonton iku ana sing lara untu, ten bathuke wonten salon pas. Sing nonton karo pilek maneng-maneng waing. Wonten malih sing nonton TV karo nyanding bolu. Wedang kopi. Ning mboten kula nyuwun lho niki. Wenten malih tehipun sak piturutipun karo nonton asik luar biasa. Niku sing penyiar TV mboten mirsani kahanan ngoten, ning sing padha nonton weruh kahanane sing non sing nyiaraken wenten TV. Niku wong ziarah kubur niku ngoten niku. Pola tingkahe napa kewaskitanan nalika sugengipun kalah. Nek wis ning jero kubur inkisafnya dobel. Lho niku bedane. Weruh niku weruh sak jurune winara niku dua kali lipat nalika sugengipun. Napa malih para aulia para wali. Ten daleme kasasik napa niku dibuka hijabe. Iki lho putra putrimu siapa? Kon delok. Senajan ten lebet kubur mirsani. Tapi menawi malam Jumat diken medal tili ono lho keluargamu iki siapa? Ya wonten ingkang kondur terus langsung nangis tok. Sebab ningali keluargane eker-ekeran pecah belah. Perkara titik dadi gedhi mudah dikompori adine sugih titik kakange ora trima mek kakange sugih titik ora trima macem-macem aku duwe wak iku sugih ora eling karo ponakane ah niki macem-macem diberitahu mereka lho ngaten menawi piyambake ningali mirsani ten dalemipun kok ditengok sik yasinan, sik tasbihan, sik selawatan niku konduripun niku wong tua loro niku ngungkuli hari raya bungae. Seneng banget niku. Ya Allah terus le ngono le. Aku seneng banget tuh. Kirimanku aku sangune akeh ya aku tilik kowe. Niku tiyang sepuh. Kula dereng napa-napa. Bagaimana perjuanganipun tiang sepuh kali seneng ora seneng oleh bati gede bati cilik terkadang pas-pasan niku mesti nengokipun ten putra wayahipun rumiyin badhe maem mawon pingin nganggo ndok mawon utawi ayam kala-kala niku terkadang lawuhipun mentok duka napa dimam niku kalian Brebes Mili. Iki anakku ngenteni aku ne mangan enak. Wis sedia apa wingi tak tinggali kok ora sepiro duwite. Sedengke aku kok enak-enak dhewe orang tua. Ibu-ibu ingkang sami jagong
wenten lemper, napa sanese lemper. Niku biasane dongoten niku kilingan putu. Ora ketung lemper setunggal dibungkus ngangge tisu lebokke tase marga kilingan anak utawi putu. Niku wong tua. Kebalik datang kita sedaya. Kalau kita itu mendapat keuntungan lumayan, kebenaran pingin nyate utawi pingin segora awon nopo-nopo ngoten umpami ini bu. Masuk warung, bismillah, aku arep mangan sik, tapi aku pesen loro kanggo ibu bapak mumpung saya sugeng, kapan neh aku iso bekti didik-didik. Lho itu mam niku cepet mawon pingin menyampaikan dua bungkus kangge bapak kalau ibu tok. Pingin batiku titik iki ibuku bapakku ki seneng piye carane. Lho ngoten iki. Begitu dugi wonten dalam, alhamdulillah mak, Pak dereng sare. Lho napa le? Wonten oleh-oleh gedhe mak, kula wau wonten wandi. Mam niki sego rawon eco sanget. Terus bapak kok tinggal kalian mahe. Lho enak tenan ta le. Mungkin ya pak disuguhake. Niku jabe wong tua niku pribadi. Karung gerikel. Ya Allah lele. Batimu guru bisa piro. Niku kewis inget karo wong tua loro. Muka-muka kue rezeki ini sing jembar. Muka-muka panjang umur. Kue bisa sing kompak, sing rukun karo dulurmu. Aja sampai kue besok lali karo dulur-dulurmu. Dungane bergedek luar biasa. Goro-goro mau nasi dua bungkus nasi rawon. Wah luar biasa nih. Begitu hebatipun tiang sepuh. Niku nek diparil gunung napa sing gedhi ten mriki niki Jawa kalah kalian dongane tiyang sepuh kali margo napa mung rong bungkus. Lah niki hebatnya orang tua kita. Lah wontenipun hall menika wau kangge ngumpulake balung pisah. Badhe tukaran isi wis ngekoli bareng-bareng karo wong tua loro. Biyen aku ring iso nyenengake wong tua. Lah sakniki cara nyenengake tiyang sepuh kados pundi? Ayo bangun kekompakan. Bangun kerukunan. Aja nganti kakang adi eker-ekeran. Lho ngoten iki lho. Sing Pak Lie dadi pejabat utawa dadi wong sugih kelo anake kangku kaadaane ngene kangku wis kene tak cukup siji apa loro ayo kowe terus kene perguruan tinggi piye mbuh piye ayo tak dukung karahku keranten apa kompak lha nek boten kompak Pak Lik karo Pak Cinek but kalian apa putrane utawa putra ponakan boten putra kandung sing dimaksud ponakane but arep maju ning Pak Lik utawa Pak Dene wedi mergo napa ada batas sekat wis dadi pejabat wis dadi wong sugih wis dadi tokoh keponakane dhewe arep ngadep Pak Lie kok lingsem niku ora lucu. Keranten apa tidak pernah terbina kerukunan yang sae. Di antara salah satu mudah dikompori nek cara jaman sakniki hok napa hoak niku. Pak mulu ngene percaya. Pak dewe maneh ora tau eling karo kowe. Terus dibakar. Akhire napa? Gething sing muncul karo Pak Li ima ketinggalan Pak Dene marga dimenyani terus. Menyane menyan sing ora apik ngene ngene. Suudon terus prasangkane jelek. Inilah yang terjadi. Tapi ketika kita sering diajak ziarah napa malih dikholi, kita akan mengatakan, "Ayo, sing wis ana perjuangane wong tua loro iku diuri-uri bareng. Aja sampe sak dulur iku ngisin-ngisinke wong tua loro." Niku akan tumbuh.
Walaupun satu kali hol dereng wenten nopo-nopo nih, tapi dua kali tiga kali ngeremboko singarane balung pisah ngantos dados tunggal malih. Lho niku istimewa nih. Wenten hol tiang sepuh kali. Lha nek hole para wali, hole holipun para ulama, anggi boten heran. Tapi tuntutan yang paling besar hol ulama maupun hol para wali, santri-santrinya. Kita selalu bercermin kepada tokoh-tokoh yai menika wau. Piye carane iku santri ora ngisi-ngisino marang gurune. Kita tarik lebih ke atas lagi, jenengan kalian kula niku wis tau duwe kontribusi apa. Niki kula pendhetake saking tiyang sepuh kalih mawon. Pun lah. Wis tau andel apa? Loh, mboten. Ngholi wong tua loro utawa yaine bisa andil wedhus siji ae pidhatune ora liren-liren. Alhamdulillah aku wingi teko kholi. Tengok ayah anu lho. Aku teko wedhus siji kok tak paringake. La ilaha illallah. Ilmu sing diparingake ten santrine ora diukur. Kok diukur cukup wedhus siji dadi omong. Mboten isin to sing ngoten niku wae. Bagaimana kita-kita ini kepada para pejuang-pejuang para pendahulu? Kita pun semerap merah putih berkibar. Dengan nikmatnya kita didukung oleh lagu kebangsaan. Bareng-bareng Indonesia tanah airku, tanah tumpah darah. Lagu kebangsaan. Bubar lagone ya wis wis lagone. Lha iki. Ngikuti saja peraturan seremonial. Tapi di dalam lagu kebangsaan ada apa? Lho niki sing kurang nyampe ten anak-anak kita. Lho niku. Sebab lagu kebangsaan untuk menunjukkan apa? Fanatisme kepada tanah airnya yang rasional. Lain daripada itu lagu kebangsaan wenten apa? Wenten ikrar, bukan wenten upacara kemawon lalu kita melakukan Indonesia Raya. Lu ikrare ten pundi, Beb? Pengakuanmu ana ora ning kono. Indonesia tanah airku. Apa ate Indonesia tanah airku ning dalane lagu tok? Setelah kita melangkunkan lagu Indonesia Raya, Indonesia tanah airku, apa ning kono toh? Bar-bar. Tanggung jawab panjenengan kita sami. Selaku bangsa, selaku anak bangsa, selaku generasi penerus, tanggung jawabnya pengakuan Indonesia tanah airku sudah sejauh mana? Niki tantangan kangge kita sedaya. Kalau sudah mengaku Indonesia tanah airku, kita akan jauh lebih kenal dari Sabang sampai Maroke. Apa tanggung jawab kita dengan pengakuan Indonesia tanah airku? Mempunyai tanggung jawab atau tidak? Apabila ini tumbuh, merasa memiliki, merasa handar beni, pengakuan itu semakin tebal, tidak ridho akan berikrar. Saya bangsa Indonesia, kita bangsa Indonesia, kami bangsa Indonesia tidak ridho apabila negeri kami terpecah belah. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Ya. Mestinya jawab ngono. Sebab merasa dan merasa memiliki Indonesia tanah. Loh, titip mboten sembarang lagu tok niku. Indonesia tanah airku ana gubrek ruwet ora weruh masa bodho. Iki Indonesia arep digoyang-goyang masa bodho. Lah pripun nek ngoten iku? Tapi apabila kita kompak menjadi satu, silakan mau pemilu mau apa, Indonesia cuma satu. Merah putih cuma satu. Bangsa Indonesia cuma satu.
Wah luar biasa nih iso ngono niku. Ora iso digoyang goyang. Nah niki tumbuh. Tapi mboten cekap ngoten niku. Bagaimana perjuangan para leluhur kita dari para pendahulu? Kita ne mawon sing mboten dong terkadang. Napa diantawisipun? Untuk membangkitkan cinta bangsa, cinta tanah air. Di antawisipun ning ampun melihat negatifipun nggih. Itu sebetulnya dilakukan oleh kesepuhan penyesepuh rumiyin untuk membangun nasionalisme. Merasa memiliki handere beni, apa di antarane? Ana sedekah bumi, ana sedekah laut. Lah kok bumi kok disedekahi? Lah kok laut disedekahi? Lho niku. Kita mempunyai bumi pertiwi menika wau kesyukuran kita dateng Kang Murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala sejauh mana. Jadi sedekah bumi itu bukan nyedekahi bumi tapi melahirkan rasa kusyukur matur nuwun kita dateng Gusti. Nggih, carane wonten mawon ana sing nganggo ringgit, ringgit niku napa wayang. Lho ngoten. Ceritane napa sing pas. Kula kagum lho kalian Werkudara, padahal cerita niku sudah puluhan tahun, ratusan tahun. Lho napa diantawisipun kok tekan wayang bareng, Beb? Iya, niku kula ceritane filosofine sing dibangun dening Wali Songo khususe. Dijabarake dening Wali Songo. Napa? Werkudara niku duwe anak telu. Sing pertama niku Gathotkaca. Lah kula weruhe nek nang wayang ya adu kesakten iso mabur. Pun sebatas itulah mubang-mubeng. Tapi coba kita pelajari arane kok Gathotkaca. Jaman biyo wis ana kalimah kaca. Ternyata beliau ahli antariksa. Ahli astronomi. Ahli elektro. Mempunyai satelit dan sebagainya sudah digambarkan dalam dunia pewayangan dengan munculnya Gathotkaca. Yang kedua ahli tanah pertanahan, sopo Antarja kita ningali paling wah kesaktiane iso nyilem bumi, mboten ngoten ahli pertambangan. Loh, ahli pertambangan yang luar biasa menjaga pertambangannya. Pertaniane ben maju piye? Lho niku. Pertambangane piye terjaga dengan baik? Piye carane? Mantas ahli geologi, vulkanologi dan sebagainya. Wah, iki wis ana goyangan alamat titik gunung-gunung iki lho sing arep reaksi. Paham. Lah niku. Kaping 3 nek ahli kelautan. Antaséna. Cukup saking rumiyin tiga itu sudah dialamatkan untuk kita semuanya. Aneh nggak tembusan yang menceritani liane kesaktian orang-orangnya. Padahal sangat ilmiah. Demak sokone niku lurus sedaya jati wutuh. Ning kok sing siji ku ana sing takro. Napa naminipun soko tatal. Ya kita dimatikan sendiri ini ya alhamdulillah saya percaya karo keramat. Napa dianu? Iku keramat di Kanjeng Sunan Kalijaga ya selesai nek wis dicara keramat. Tapi tidak pernah kita berpikir dari mulai Purwodadi ngantos Demak. Bagaimana tanahnya yang napa cepat labil? Sungai dan sebagainya. Ngantos dugi Pranggen Demak kala rumiyin kathahipun dalem ngawidak arang sing nganggo fondamen langsung. Tiangipun niku 20 senti niku mesti ngangge papan. Untuk menjaga napa goyangan bumi. Lho. Rumiyin pun dugi semonten
di orang tua-orang tua kita. Ngantos dugi masjid Demak ring kesipun mawon. Piye carane nek ana lindu gempa bumi supaya ben aja goyang. Umpane goyang niku ben apik ora mematahkan sesuatu, dikei saka tatal elastis. Awake dhewe berwe kramat. Ya muter-muter kramat. Lah sing ora percaya karo kramat sapa? Ilmiahipun sing perlu kita pelajari. Lha ngoten iki lho. Sepele sing ketingale. Ning mboten sepele ageng niku. Paham nggih? Nah, niku perlu anak-anak kita niku diberitahu. Sampun maju bangsa kita, aja dikira ora. Dan bagaimana ketika membangun Borobudur Prambanan? Ning kaki gunung Merapi. Yang mudah kena penyakit masuk angin, antok, mana-mana antok. Loh nih, kesepuan kita tahu ini tanah aman, palungnya seberapa jauhnya, aliran sungainya bagaimana, dan apabila kita membangun candi pada waktu itu, niku ukurannya sekian, dari garis lintang utara berapa, wis mateng. Mboten kula mikirke antar watu karo watu lime apa, ini kurang mikirke ono sing pendapat ndok, nggih monggo mawon lah niku. Tapi orang tua kita sudah jauh pola pemikiran ibu. Terus jenengan boten kenging gadah bangsane dhewe ku bodho, apa sih ngomong bodho ora ono para budur niku. Ora ono Masjid Demak. Tapi situasi lah pada waktu itu. Ekonomi ini pun kados pundi? Majeng. Para ulama engkang dugi wonten Indonesia. Bagaimana membuat satu ekonomi supaya subur bisa memasukkan income kepada kerajaan-kerajaan pada waktu itu. Mboten terus gawa pedang jihad-jihad mboten. Lah nikulah. Hebatnya tembriku. Jangan dikira wali sembilan wali-wali sanesipun niku mboten ahli ekonomi, sedaya ekonom. Loh. Ahli pertanian. Ahli irigasi. Lah buktine apa, Beb? Kanjeng Maulana Malik Ibrahim niku diangkat kalian Brawijaya menjadi menteri ekonomi dan irigasi. Ramane Sunan Ampel menjadi menteri keuangan. Sing ngangkat agamane sapa, sing diangkat agamane apa? Sudah membangun kerukunan yang luar biasa pada waktu itu. Ning awake dhewe mbuh macane kapan niku lho. Repot kula nek mikiri ngoten niku. Kranten kepaten obor, kepaten sejarah akhirnya mudah dibentekake. Lha niku ora ngilingi dulur-dulur sesepuh-sesepuh kita para pendahulu bagaimana pada waktu itu membangun. Intine cinta tanah air. Tanah niku bumi. Sedekah bumi niku panjang. Sedekah laut kenapa? Ternyata piwulang kang luar biasa. Pun. Niku kira-kira ne laut niku. Tiap musim kemarau niku berapa juta kubik per detik sing mlebu lautan. Lho, kula tatakan iki lho. Ayo. Ayo sembuh ra ngitung aku. Membawa limbah. Kaping kalihipun menawi musim Jawa. Berapa miliar kubik sing mlebet benten laut. Ning ajibnya ora ana limbah sing iso tekan tengah segara, paling dhuwur 4 mil. Bisa ngusah, ots, minggir kowe, arep ngotori aku, kowe ruwet tok nih. Laut niku lho, mangane pesisir niku rata-rata kotor. Dihempas oleh gelombang luar biasa. Kalih Klebonan banyu anyep. Musim mudan itu luar biasa berapa miliar kubik sing mlebet wonten lautan toyone anyep ning ora iso gawe anyepe banyu laut
tetep laut ya laut, banyune tetep asin. Saking mengkoten penaminipun laut duweni harga diri, jati diri, kehormatan diri. Apalagi kalau kita selaku bangsa Indonesia kaya duweni pendirian kaya laut, mempunyai kehormatan bangsa, harga diri bangsa, jati diri bangsa. Limbah silakan masuk ning aja dolanan kowe. Kapan-kapan kowe sumingkir dhewe teko Indonesia. Ke daerah ngoten mboten? Setuju mboten? Kapan neh ngoten niku lho. Nek kita-kita duweni pendirian sing ngoten, ya hebat kekuatan Indonesia. Menang hoax, apa itu hoax? Berita-berita apa itu? Bisa ditangkal. Niku terutama lebih-lebih mangke badhe ngadepi ngayahi tahun 2004. Setidak-tidaknya kita sudah punya filter. Ndamaten. Mangkane tiyang sepuh rumiyin apa tanah cinta tanah air. Mboten sekadar cinta tanah air, ada apa filosofinya? Loh niku hebatipun. Mboten cukup cukup niku kemawon, wonten malih. Duka ten mriki kula mboten dong niku. Nek arep gawe omah niku ten mulunipun ten tengah nika. Se wonten januripun mboten. Janur, tebu, klopo, pari, pisang. Wonten. Lho niku wonten. Alhamdulillah. Ane sing prawuruh niku kok jawen niku. Klenik iku lho. Oh niku ulama kok kesepuhan Indonesia bikin filosof yang luar biasa. Malah masange usuk reng niku keri. Tebune sik sing langset kuning ayu tebune terus parine sik kuning bagus, klopone sae sak pisange. Mangke nek badhe masang benderane wonten sing mawi maca pat, ana sing mawi maca manakiban, ana sing maca perjanjian. Niku ngoten niku lho. Hebatipun. Nembe merah putih dipasang. Nek umpamane jaman semonten London niku liwat. Ten instansi pemerintahan Hindia Belanda ya ora eneng merah putih. Isine bendera London. Neng kesepuan kita bagaimana menanamkan merah putih tidak di belakang di rumah, tapi di dalam ora tanggung tanggung. Panggonan nasionalisme bukan di mulut, di hati. Merasa memiliki dan hantar beni, merasa harga di. Neng kene iku gone lho, nek iki iso ditata. Omongane ora padha karo lakune ya iso. Lho niku. Niku di hati sih. Bagaimana cara menanamkan itu? Mawi wiridan ana niku nek londone liwat isih bakal menyan ana ingkungnya atau panggang ayam ditengok kok kumpulan apa iki. Oh. Tidak apa-apa, tidak apa. Budaya culture ini culture. Ora bakal dilarang ketutup menyan. Nek cara ati kula ngomong kuwi sing bodho ae. Lede, niku tiada. Baru nembe dipasang merah putih pun, bahkan ada yang luar biasa paku nipun niku saya mawi emas. Lho ngoten. Hebat ibu. Lah sing kula pelajari niku filosofinya. Kira-kirane masange napa naminipun reng usuk niku ana sing 10 dina. Ya nek masih musim kemarau lan nek musim udan. Tapi kali-kalihipun wenten. Iku nek musim panas. Kula tak takon. Kira-kirane janur sing ayu sae ngoten niku kira-kirane kepanasan berubah mboten? Berubah sing kuning didine soklat. Parine semakin mateng.
sing kuning ayu dadi coklat. Klopone nggih berubah, pisange berubah. Merah putih pun berubah napa mboten? Lah niku pendirian bangsa Indonesia kederek ngoten niku. Boleh lainnya layu tapi tidak ada merah putih lah layu. Ngoten niku lah. Ayo kita tanamkan cinta Indonesia. Lah ten mriki lah pentingipun. Wentenipun kirap merah putih. Mboten kirap niku ngomong hura-hura seneng. Mengingatkan kembali ngadeke merah putih niku ora sembarangan. Ngadeke merah putih niku penuh perjuangan dan berdarah. Kemerdekaan Indonesia bukan hadiah. Lho niku sing perlu diingat. Tolong sampaikan kepada anak-anak kita, Bu, para bapak. Jangan sampai regenerasi kita niku wau kepaten obor. Ampun dados bangsa kita niku wau ingkang mengecewakan. Kekulon damel contoh anak karo wong tuwa loro. Aja sampai gawe kecewa kalian pendiri-pendiri bangsa ini. Kaya nopo sing ngedekake merah putih niku berjuang nek kita niku dadi bangsa sing mudah dipecah belah repot. Kula sukani contoh setunggal malih wong ning restoran wong papat tekani pelayani minumnya apa pak es teh siji ne es jeruk siji mana kopi makanannya apa pak sate berapa 10 siji udang goreng siji mana telur siji macem-macem niku dong timam niku kok ora ribut. Wis edoran sate kan. Wis pingine kolo-kolo. Cekabare nek sate ku darah tinggi bludeg. Umur sampean piro, Kang? Ya wis pidak sing ngono. Sudah opo-opo. Durung dipangan wis dicurigai ora apik. Lho ngoten. Niki rezeki saking Allah Taala. Kabeh niku sing sedeng. Sing mangan udang dahar. Udang itu kolesterolnya tinggi loh Kang. Jangan lah. Kurangi dide. Yo, aku yo ngerti ya. Mboten ribut. Makan dengan santainya, rukun, kompak. Bubar itu malah berebut membayar. Berebut bayari loh ini kok ngerti. Padahal pilihannya beda kabeh. Orang-orang sing podo. Ini kok sakit kompak. Loh ini lah hebat ibu. Ini satu contoh bagaimana kita membangun, memperkuat kesatuan persatuan Indonesia. Ngoten mangkane wontenipun pengajian dhateng wawasan kebangsaan sak piturutipun niku sangat penting sekali. Kula nyuplik saking haditsipun Kanjeng Nabi niki sing perlu kita cepengi. Dawuh Kanjeng Nabi napa? Kadar bobot iman seseorang adalah tergantung kecintaanipun kecintaannya kepadaku. Nek imane semakin kuat mergo demene dhateng Kanjeng Nabi luar biasa. Tapi nek imane merosot ya aja takon mergo ora demen marang Kanjeng Nabi. Lah niku ditafsiri saged mawon diprintir kalian oknum-oknum manusia. Napa diantawisipun? Oh ya ngono, sing arane iman iku bisa kuat margo demen marang nabine, demen marang tokoh agamane. Dadi nek arep ngembosi umat Islam khususe, umume umat beragama, ya digembosi demene marang para nabine masing-masing atau tokoh ulamanya. Engko baru bisa dibenturake umat beragama antar umat niku piyambak. Sebab nek imane kuat ora bakal. Lho niku. Kaping kalihipun pemahamanipun dipelintir malih. Negara niku kuat nek rakyate demen luar biasa karo pemerintahane. Lha wong sing arane wong demen niku nyun sewu.
niku saged nutupi kekurangane. Pun contohnya suami istri. Nah, suami istri niku pun luar biasa lho. Nek demene tenanan niku ora bakal buka IP bojone ning umum niku ora bakal. Demene si wadon semonten ugi marang kakunge. Ora bakal buka IP tiang jalere. Saling menutupi, saling mengangkat. Lho ngoten niku. Niku hebatipun wong demen. Tapi nek wis ora demen aja takon. Mencari kekurangan, kesalahan dan sebagainya. Sami kalau kita tidak cinta kepada bangsa dan negara, sayangi Indonesia, sayangi Indonesia. Mana-mana sayangi Indonesia nanti kapan? Ayo kita bareng-bareng perbaiki kekurangan kita sami. Kita jajaran sing kenceng, kompak, rukun, pagere rapat, insya Allah ora bakal digoyang-goyang. Ini kuwi sing penting. Saking mengatakan ma'asyiral muslimin, lenggahipun sakniki niki kula bangga sekali. Wonten Ibu Bupati wau-wau sampun rawuh rumiyin ning kesehatanipun tasih dereng sempurna, dados diwakilipun dhateng Bapak Wakil Bupati. Dan niki pun kumpul ten mriki saking Purkominda, Pak Dandim, TNI, Polri nipun, Pak Kapolres, Wakil Bupati, tokoh agama, tokoh masyarakat kumpul. Nek sakit kompak ngoten niku kira-kira nek Indonesia iso dipecah belah ora. Ayo kita berjalan terus menjalin keukuhan-keukuhan sehingga bisa menepis segala dari oknum-oknum yang memecah belah umat Islam khususnya, umat beragama umumnya, dan akan memecah belah Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.